pagi Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng enjing Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong. Sugeng enjing Kang Mas. Wah. Saya renyah menika. Kita asih semangat ta. Asik. Sinaosa hawane adem bediding nek wong Jawa ngarani. Nah, nggih. Tur sing penting, Mbak. Patut diapresiasi menika kados nyuwun sewu lho. Menika nyuwun sewu menika lahir batin. Kados Mbak Apri. Pripun Ing to? atase iki ta. Yen napa nonton wau dalu pirang-pirang dina jare panjenengan iki napa-napa? Sakit apa, Mbak? Kula Ora wis kram ta? boten. Oh, heeh. Nah, lambunge radi bermasalah. Oh, iya. Kula ngipun matur panitia. Piye? Bapak niki Dik Apri nembe padaran nembe sakit. Lah napa lekasan? Nggih kasedan aku. Tri semester pertama. Tri semester pertama. Ya alon-alon sak tekani. Nggih, Katane kadang panitia wis iso nampa. Nah. Lho, sir kula niku para pamirsa ampun ngantos ngertos nek kula niku nembe boten sehat. Oh. Ngoten lho. Di Nggih. atas panggung itu apapun keadaannya kita itu milik semuanya. Nah, totalitas. Totalitas. Gekno nek pas pilek meler kae urung umbelmu lho, umbelmu. Ngono ki aja omongke umbel, ngertine keringet kan ngono nek ora tok umbel ngertine aku. Lah kowe loromu bangsa gegilani. Umbelmu kan tak penontonnya aja ngerti aku lagi flu, lagi batuk, lagi serak ngono lho. Iya. Jenenge wong lara iki ora kena diketok-ketokke. Ora ketok-ketok. Ha iki beda karo kakangku lho. Lagi lara jer telepon ngopo? Waduh aku ki piye iki? Lah nek karep buri apa dadak gawake jeruk apa buah-buahan gur Iya. kok. Nek rawong nek dipamrih. Nek kula nggih matur nuwun kali Mbak Yu kula Mimin. Sinten? Kalau Mbak Mimin Nggih. mau pun tilik kula ceritane. Tilik jenengan. Nggih ten ngomah. Iya. Wis gawake buah. Ngerti nek kula ki larane ra asam lambung. Heeh, mesti gawake apa? Kok digawake jeruk. Blimbe. Kowe ki arep tilik apa arep gege aku? Kuwi ngetes kowe lara tenan apa ora? Nek lara tenan berarti mangan buah kuwi kumat. Oh. Nyatane ra kumat berarti kok kowe mengada-ada. Ah, telek. Sama totale 120 lho priko. Ora enek. Lotane ono, lotane ono. Ngawur. Tak buntu, sama tak genepi salak mau guru tambahan. Mula terus bosok wong ra Nek ikhlas. niate ora babagan probione niate dadi koyo wong kuwi ning resepsi jagong diulemi. Nek wong ora tresno ora mungkin ngulemi. Nggih. Nyawange wegah, krungu suarane paribasan mburohke. Diulemi sebisa mungkin kamu mendatang berikan doa restu. Pinangka perkara arep nyumbang 100 200 50 Nggih. pinangka rerangken. Misale Pak Bayan nyumbang, misalnya Pak Carik nyumbang gonamu 300. Oh, aku nek kon melu Pak Carik ra iso. Iya. Kuatku 100 ora apa-apa. Lho, Nggih. dadi aja ngantek karepe wah mburi wuh. Sing penting kuwi gur rerangken. Ah. Nek wong Jawa iki paribasan nggo until-until, Nggih. rerangken. Dadi budaya sing aja ngantek memberatkan. Betul. Apa ya seneng dikai terus wong ya kalau mong sih berbagi gentenan. Nah, iya. Lah kowe setahun digawe ping 4 lho kowe. Lah kan srawung pokeh. Arep mbok balekke ngono. Tahun iki sing tak undang wilayah kono. Oh, Dadi ora iya. aku lho semara ping 5 ning gone kono ta. Tak bagi. Tahun iki digawe sing tak undang sebelah kono. Tahun iki wilayah Bololalinan. Dadi ora tumbuk ngono lho. Dadi le moro mloko agek ping pisan. Tak kira niku acara slup-slupan niku slup-slupan omah nggih. Lah apa itu? Slup-slupan kandang niku. Wong mampu. Wah. Kadang puluhan juta ya ora apa-apa. Cah mampu kok. Takon kesupi kowe nek menungso nyaman berarti kewan ya nyaman ngono lho, Bri. Wong abrakan kandang sup-supan apa Intine sumbangan. apapun bentuk kemudahan dari Gusti Allah iki kita syukuri. Sing penting bersyukur kok. Nggih, nggih. pinaringan anak sehat ya bersyukur, pinaringan putra sing pinter ya Nggih. bersyukur, pinaringan maratuwa sing gemati ya bersyukur, tangga sing sayuk ya bersyukur ngono. Nek ade apa genger sula ya kuwi pandonga. Aduh awakku kesel. Aduh gone adem. Aduh jarake adoh. Aduh ora ono sing ngeterke. Nanti ki dadi adu-adu niku lho. Sak rekos-rekosane wong nyambut gawe isih rekoso wong ra nyambut gawe. Tol kuwi. Bayangno pedak bako sayur kan jam tulis mangkat. Ah. Sore wis paribasan persiapan. Peteng urung ana kancane tetep mangkat. Lho, nek ora
kados wong sugih nggih to kabeh wong Lah iya. berproses. Nggih, penting bersyukur sehat ya. Nggih, sehat niku bakune. Ah nggih. Wah jan menika. Lelangen suka kari suka menika. Nggih, menika mardika menika dipun aturaken para warga wing mriki. Nggih, selamat. Dipun aturaken menapa menika Pak? Sragenan napa ingkang langgam? Ayo langgam sih. Ayo. Nggih, Pak. Ket kok gur bojo loro. Iya. Sing gayeng. Oh nggih. Niki kok napa gong berine dereng sing saking Kebumen kok dereng dianu. Ah niki sing anu isih ngetes karo Mas Boem iki kok dites sih. Mang Gladirin mampu mboten gitu. Lah iya. Lah iya. Siji kula ngetes Mas Boem, loro karo anu gugah sing ngegong nek turu iki gen karo. Ah iya. Lah nggih mboten ning ya alhamdulillah Mbak. Pakenipun kabeh iki mlaku jenenge wong iki kudu enek peningkatan. Oh iya kono ki ngono kae wo ya melu. Sing penting iso budidaya mengikuti zaman, ya ta? Nah iya, seragam sinden yo anyar. Iya. Ayo yo langgam sih Mbak, apa Mbak sak paring-paringipun. Sing penting mengko ditawake, ditibake kadung Tresna. Lendro. Ha nggih, Lendro. Jan nyambut gawe iki nek son penek iki. Asare dibantu karo sedulur-sedulur saka kene. Son buanganipun nggih. Hebat. Ya. Mangga. Sinamang datan baseni. Ya. Nyawang wong ayu aleman. Manja. Niki wae tindak mriki Mbak Mimin kalian Mbak Apri sareng napa piyambak-piyambak? Oh, piyambak. Oh, mboten sareng to? Boten. Oh, lah napa wong ya Kula ngurangi srawung kalih Apri ndak terkontaminasi mboten sae. Ha ya kudu yo akur jeneng wong rukun ki mangkat bareng kok. Kula ngoten, mrene mriku sing salin seringat. Lah nyambut gawe niku kan kula fokus nyambut gawe sok ndak mampir-mampir. Oh. Nek sak mobil kula niku mendem. Oh. Lah mriku gur ngentutan kok. Iya. Ah kejabi. Ayo. Aku heto nyawa Cengkok. Kaya ra tekane semeleh kan. Iya. Ah semeleh. Semeleh endi? Letong. Letong. Wong ayu lambene Wong ayu lambene abang. Yen mati aku wis kura pangger tresnamu mbok jaga. Ra mantra-mantra cengkoke ya Mbak Apri. Lah nggih to. Sing kok duduti. Cengkok kebelet. Kadung tresna. Kadung tresna monggo Mbak Apri enggak. Lamat was katon jane yen
Ingkang nenggani ngantos sayah keten wanci gara-gara kula dongaaken panjang yuswa. Amin. Rezekine turah-turah. Amin. Ha iya. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Menika kala wau nggih matur nuwun, Mbak. Nggih. Sonten wau dipun menika adik-adik saking SD kalih ngundang slamet. Pentas seni kerawitan. Wah. Pelatih Mas Yoyok. Sonten wau saderengipun bonangan, Mbak. Oh, ngaten nggih. Hebat, hebat. Calone generasi kok ya, Mbak. Hebat ya. Maka, ya. Tekno Le. Pacaane sarwa asri. Bablaske gelo, Cok. Hospital Laras. Gaspol danga. Pengen tinggalku goleki betapane kepengin ketemu nadyan tak parani mong nurut bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku loh kumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing betoknya hati-hati kelati aku ora bakal gandeli Nika nggih matur nuwun Bapak-bapak Limas tese anu, Mbak. kompak kok. Wah, wau madoske parkir kula lajeng saking
parkiran mriki kula diboncengke kendaraan kangge motor Weh. nggih. Panjenengan. Nggih, Mbak kesane mboten ketebian. Heeh. Mele parkirmu ngendi Lek? Rodok kono. Kok iso jedus kono lho, kono lho cerak. Aku neng kono mau bakul-bakul terus aku pindah kono. Oh. Ngerti nek kakiku ndak aku varisesen dadi tumpake motor. Tergantung amal ibadah sih. Pacaane. Kok pacaane? Kok itu pacaane? Iki apa? Piye? Kok kurkan Ya. noe? Kaya ngene Ya. lakonku. Biyen apa kok datang Yo. ketemu. Iya. Yen pancen Yo. ditinggalke gawe gelo Ya. bisa lawase Ngatur seleh. Matur nuwun, kaya gelo pun diaturaken. imbang ana katresnanku lajeng gelo Kok imbang ngono katresnanku piye to? Kadung tresno. Oh, wis kadung tresno ternyata ditimbangi katresnane. Oh, oh, lah. Eneng masalah apa jane kowe? Ayo, nggih. Ora coba Mbak Mulat. Iya. Mangga Mbak Mulat Mbak saking Mulat. Iya. Mukiran Kaliwungu. Kaliwungu. Semarang. Nggih. Cedak dhewe iki. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan bebarengan rame-rame joget gojekan kae-kae lagu-lagu jadi salah kok gawe aku kaya-kaya elekake kanca kabeh aja tuwe sore-sore Asale saka telo motongan tuh iku tambane apa ala ketuk Asale saka telo yen ra ketuk atine Oh. aja ngono mas aja ngono kadung janji aku kena Halo, selamat pagi Mbak Mulat. nggih wilujeng enjang Mas Petrus Ah, jadi celak dhewe no. nggih 20 menit Ha nggih, niku ya lewat to. nggih mboten Ana Mbak Mimin mesti lewat tol iki. kula mboten kok mas Betul lewat to? kali pakne cacah rasa kemrungsung buningan Oh. Pakne cacahe bangsane wong apa udu? iya bangsane Pak. wit jati to ya wong ya gatheke wong arep Ayo. Kok sik apa ora lewat tol iki mergo ora ndek tol apa? Nggih medale ketebiyen ngoten. ketepian Oh. malah nek miyos to Berarti tole ketebian. Nggih. jaluripun ngaten lho penyon Oh. Oh, lah ra ngono. Sing kadang kalau wedok menggok ndrane piye kakung do mancing-mancing ngono. Amargi medal tol niku dereng enten diskon. Oh, ora ada diskon. Ayo. Diskon, yang diskon diskon jalan Oh, tol. jalan tol. Ayo, jangan yaine iki mbok. Ayo. nggih abane barang iki Awane. Ayo. Nek mulang Mbak. ngaturaken apa? Nggih. nggih Ninggal katresnan ya, Mbak. oh nggih siap Nih, nanjake le Jaipong. nggih Ket malah ya ipong lho ketok gawene. Lah iya. Awan mau pun bareng astol. Astane ulate buket banget awan wae kula momong. Sapa? Nggih sing jaipong niku. Oh, pucet. Nggih digawe-gawe ngoten. Mbok nek awan ki wis ngastoki bengi iki rak ya gur Lah, iya. mengestoni Lah. bae. Niku takon leren ora gelem kok. Karepe murka. Alasane ngi wangi sedulur. Wong murka kuwi kok. murka Awan wis ngasto wayang awan kok bengi cek Jaipong. jaipong. Rasa ngono ki Mas Jalo itu wis penggalih. Jabatane kok terus anjlok. Ah iya, lah arep go suntik apa iki? kok gesute suntik Ayo ora. andana Ayo. Ayo, maka yo ninggal katresnan. Maka.
Yo Lewi yo. Iki ponokawan nostalgia. Ah, yo. Mangga. Spesial kagem Pak Ratno. Yo! Hey! You! Hey!
Sampun lumadi ninggal kados nan nuwun. menika. Bareng. Yo Mbak Desi yo. Mbak Ya, Mbak Desi, Jessica. Desi. Sing kagungan campur sari Jessica musik. Iya. Kok saya apa Kak? Ya apal no wong jeneng aku mantau kok ya. Nggih. Mbak Desi Magelange pun to, Mbak? Kula Wonolela, Pak. Wonolela. Wah, Wonolela. Nggih. Nika pendak saparan gayeng ya, Mbak? Gayeng, Pak. Iya. Badhe ngaturaken napa? Menika pripun? Wah, menika ya nganjake anu no penggor jene. Oh, nggih. Ha iya. Ngaturke Denak. Denak nggih. Oke. Denak ke Mbak Desi teruntuk para kadang-kadang kaneman tapi para warga wing ngundang selamat. Ugi ingkang marang mirsani lumantar live streaming. Ayo. Matur nuwun. Oke yo Denak yo monggo bersama Mbak Desi yo. Wow. Rumahku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangisanmu. Ora kadang cukup lautan maksih, mungkin indah ayumu koyo bidadari. Mungkin iso ente ewonan aku nyeritake gedene rasa sayangku. Sing bener aja kuwae sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal ukur, ora bakal Wonten permintaan lagon jangan paksa rindu. Wah. Lumantar pandemen live streaming. Nggih. Terima kasih. Iya. Jangan paksa rindu Mbak Cynthia, oke? Oh, siap. Oke, monggo Mbak. Ayo Mbak Cynthia. Cynthia. Iya. Jangan rindu-rindu iki Mbak Cynthia pokoknya. Sing marake tom-tomen ki Mbak Cynthia. Wah. Pokoknya nggon kasmaran kuwi. Rohnya wonten nggih menawi. Iya. Nek mung cukup lagu ae lho. Enggak. Yo, jangan paksa rindu. Desminta Laras. Nah.
paksa rindu. Wis diaturake. Iya. Ya Mbak Mulat karo Mbak Apri. Nggih. Apa ngono? Akur bojo loro ae to, Lek. Wis yaene kok sik bojo loro. Lagune apa Mbak menika? Panjongko. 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 Hari ini persiapan Mbak Desi karo Mbak Mimin duet apa? Iya. Panjongko bersama Ferdiska. Dan ya. Baik. Wah iya iya. Ning etok-etoke Santai. ponakane Lek Gatot. Sabar. Oke yo, Panjongko yo. Ya.
Matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin yo mbacutke lakon ndak rampung. Wah. Kiri-kiri kenyalera Prabata Bangkawa lakar manguhing mungsu amin olawan Bojleng iblis lana padha kegojekan. Ora reti klibating mungsuh kancaku prapting bilaiku Saraja Satriya. Pupung durung ilang nyawa mulung aku sapa jenengmu ngaku. Yen to takon kelawan aku panengah Pandhawa Raden Janaka. Raden Janaka pancen dasar pranyata. Butuh balik sapa kang dadi paracekan. Dinding buta Ditya kala pendhut segara. Ora nrimake batine kanca rawengku. Mbara maju ora bakal mundur sangka tanding kelawan bebathang. Lah dalah kekedhen sumbar. Obat kapitaka ya buntut tula kekejara kaya manuk branjangan. Aduh balang bedhama calak saut glundhunge mudeng bangkean barat. Wah!